Hadirin yang berbahagia, kita saksikannya, inilah dia. Pas. Alger. Aja inger kan? Iya jalan. Clip on, clip on, clip on. Yo, kopok. Kopok. Yo, saat yo. 20.000. Aduh, pirokan, pirokan. Wani ora? Wani. Kewanan. Bar muni nyampe. Heeh. Bar nyampe ngarep. Heeh. Bar ngarep. Mati kok. Wani ora? Yo. Ayo, yuk. Aja lu kabeh. Ini apa mau ini? Nah, rumahmu kayak lurus. Kalau di Bali kalau, wah, siap. Cetok iki piro kuwi? Iki piro? Piye? 20.000 kowe kok salto. 20.000. Iya toh. Kanan ke kiri perempatan Bagjo. Wong kanong iki ora pantes go dhuwit. Kene titip presiden ngene, titip presiden. Nah. Kayak gadeng budak to, Ju. Yo. Yo. Oke. Dah, yuk. Jangan ngelakoni kayak orang mantun. Ayo, tak wangi. Woi. Wajah iki. Piro kan? Yo rene sih. Piye? Lebel. Lah mas 10.000 nganan kiri gak apa-apa. Lah 10.000 balik pisan yo. Piye? 20.000 ngono. Alah gak usah langsung. Yo, tek 10.000 yo. Coba dulu lho. Lah yo ini lho yo dari tangan ke tanah. 2.000-an piro kabeh? Yo 2.000 sih to yo. 2.000-an. Heeh, lek 5.000 yo duit 5.000 gambar wong aku akeh deloken to. Alah, duit awur kok iki. Apa? Apa? Wong lemu wis aja entuk linggo. Oh, pradopro. Yo pradopro, karo kok kaya sepur. Tapi iki sepur kemon sapi. Sepur kemon sapi. Maklekmu. Iya. Iki sepure iki sapine. Sepur dimut dasmu kuwi. Teman. Laku telolet. Om, tarilat om. Ayo kalau yuk Pak dipetung. Piro kuwi jajale piro diitung dhisik. Diitung sing ketok. Iso ngitung ora iso ngitung kene tak hitung ngene tak hitung ngene.
Wah,